Niki kang digalaken aja diperoki. Nggih mugia dadosa ayam-ayam tentrem ing perhatian dalu punika. Lan ugi wantu tasih sesarengan dola rukun budi santosa. Janjane kowe ning ngendi kelayanmu sajak nyukliyati sujono kowe gedang karo wong lanang liya asik yo rukun budi santosa.
jos iki, Pak. Nah, Gak bisa tuh nah jajane yo. pokoknya jalan sini tetap mengalir, Pak. Oke, wanu dilala Mas anu sing dua sih. Sing Iya, dua. wes. Dua. Sing dua lagi, Mas. Oh, melu gendah masih. Yo, ojo, Pak. Hasil sih bener, Pak.